kok kerjane kur turu wae. Ora isuk, ora awan, ora sore kur turu. Kepiye ngene iki arep nyukupi keseharian, Kak? Dino-dino kok gaweane kur kaya ngono wae. Jadi ketelasan dhisik lah. Jemure lah ben garing. Jarang nang kene. Ngaret-ngaret kan wis garing. Cal tak endangane lah. Titan lek isik turu wae. Oh alah Kak atekmu kebangetan iki lho mungkin mau kok yo turu wae iki karepmu kepiye to jane iki? Kebutuhan apa-apa tak bentek ya lho. Ora ndek duit nggo blonjo kok yo turu wae iki lho, Kak. Tangi lho. Oh, betul. Njaluk duit aku blonjo. Lah piye sih? Makane tangi kan mau kok yo turu wae. Wis kita tanya ngono buri, megawe dhisik kan. Wayahe megawe ora ngerti kae padang kaya ngono kae. Wayahe megawe iki gek ndang tangi ngono lho. Apa-apa kok kudu diumreng-umrengi wae. Mbok kaya kancane ki lho, buru-buru kono golek kerjanan. Kok turu wae. Apa kerjanan apa to? Lah kuwi lho akeh duite ngene jajal. Angkat mau ki ngomong lek ndek duit ki. Dadi aku ki ora ngomreng wae, apa-apa entek belanjaan entek kaya ngono kok ndek duit ki ngomong. Jadi ki aku yo seneng lek akeh ngene iki. Yo wis kono gek ndang turu neh. Turu meneh. Ya, turu meneh. Ya wis, turu meneh. Angkar blonjo iki kok ora ngerti arep mapan turu wis dipikirke duit, nganti tangi turu panggas dipikirke duit. Mergo apa saiki lho butuhan apa-apa larang. Duit selembar iki lho ora entuk apa-apa saiki digon warung iki. Wis tak mangkat warung dhisik lah.